Ya ya udah jujur. Lagi buat gawe hayang. Ceket-ceket. Wis mulai kabeh, kiai mulai, bupati mulai bar itu. Setengah kali welas muga sapa waras ikhlas pitungkas utang lunas ora kasakas lenggah Siniwaka Raden Narayana Sang Prabu Dwarawati iya Sang Pujangga Pandhawa Titising Wisnu Sang Rara Prabu Kresna saka lafal Harisna nganggo srak nganggo sin nganggo sot nganggo arti nandur nganggo sin arti jaga nganggo sot ikhlas murni. Sapa ingkang nandur becik ngono apik, sapa ingkang nandur ala ing kono wae ning sira. Sapa ingkang jaga awak bojo anak keluarga. Saking panasing geni neraka ku angkusaku wa ahlikum naro bakal kulupuk sak keluarga pengelolaan swarga. Ingkang ikhlas murni ngupadi ridhaning Gusti. Sang Pujangga Pandhawa perang Baratayuda musuh Sata Kurawa ingkang dibantu Ratu Sewenegara prajurit Pandhawa kelanten kapimpin kang mung dening Usir Narayana Prabu Kresna ora gampang lenggah kamulyan jati kauji toba Sang Pujangga kagungan putra nyambang Sumirawati ora bekti kelawan wong tuwa Raden Seja Bama Narakasura gawe rongeh susahe wong tuwa Swanang Dwarawati gawe geger susah Prabu Kresna ketekan lawan putra pangandiwa ingkang dereng gawe sing lisan. Bocah bagus, bocah ganteng, bocah barek. Ketinggal
wajah-wajah padang kabusek kotoran semuran poso siang iki padha halal bihalal koso-koso kalawan kanca dulur silaturahmi ya ketika wajah-wajah swarga numpuk mengkene moga-moga sing diutang iso lunasi moga sing utang wonge lawan ya ditrime koyo ngene nggih kadingaren janur gunung ana wigati apa bocah bagus ora katimbalan swarang Dwarawati anakku Sejo Naraka Suratu Traju Tresna Rama nggih aturaken sembah budi kunjung pun putra Sejo aturaken sembah budi kunjung Kanjeng Dewaji ya sembah bektimu Kanjeng Rama Tama ya wis pangestu Kanjeng Rama wae yo ngertan mangono mugi dados matan kula sajiwa kula Kanjeng Dewaji asatipun keringetmu sawise sira kan lenggah saiki matur apa aja kesuwen iki wayang ora kaya wayang tenanan nganti tekan subuh media iki subuhan namung media dakwah wayang iki kesan kula sanset das jam 12 donga aja kesuwen omongan nganti siji-siji mulih kuwi siji lunga kowe donga ora ndek kanca kula matur nggih nyuwun pangapunten kalih asrung tembung menawi wonten salah ukuran putra nyuwun ing samudra pangapsama Kanjeng Dewaji ora apa-apa warat-warat warta ingkang kula tampi napa leres adi kula Prigodani adi kula Gatotkaca jatuh krama rabi kelawan adiku Endang Pergiwa Kanjeng Dewaji iya nger pawarta sing mbok tampa ora kliru adimu pancen dina iki kajab kabul kala wingi malahan ngrawuh Kakang Semar Sakwadabala saka Mbak Mitra maing Panjaludama Dewaji piye nyuwun pangapunten Kanjeng Dewaji kula niku enten titik-titik kelawan Endang Pergiwa ning kenang apa bejo ingkang nampi karo Tasa mboten ketrima napa Kanjeng Dewaji sengkala napa Kanjeng Dewaji Kang Putra Sejo aben-aben dewa nibakno wahyu sing nampa Gatotkaca aben-aben kabejan sing nampa Gatotkaca rambine kok Gatotkaca Senopati Ngaloga marang Baratayuda milih Gatotkaca napa kula resa mabur iso apa kula kurang kados danda kula atos rembug apa to nggih rembug apa sareh to nggih sareh pun ngeten mawon blokasta blakotan terus terang kula suwan Nabiyana dhateng Dwarawati badhe nyuwun sabiyantu dhateng Kanjeng Dewaji munggah kayan Sulalaya wahyu ampun tiba Gatotkaca rabine bubarno jagat dewa jagat perkara halal sing dibentuk Gusti Allah wong peganan wedok dari wong ayu pirang-pirang lho nggih aja kaya ngono wis kan jatuh krama karo adimu Gatotkaca pirang adimu nggih kowe tunggal mbah aja kaya ngono hati-hati cinta-cinta sing kula tresnani sing kula sayangi rabi karo Gatotkaca wong ayu pitik cilik ditaleni gede-gede gendrong cilik-cilik tak openi arep gede kowe rabi karo loro atiku Kanjeng Dewaji ora iso misahke Gatotkaca wahyu mboten pun paringaken putra Sejo napa kelakon Dwarawati kula punjung batang sayuta Kanjeng Dewaji nyuwun pamit bocah kok ora kok ngamuk karepe dhewe iki piye maksude to yo ger wong ayu pirang-pirang kok wis dinikah kok dadi senenge bocah ijo-ijo aja diuluhi wong sing ambangi pirang-pirang sing duwe bojo aja dirusui wong sing perawan iki pirang-pirang bocah kaya ngono seneng rondo kae
iki adikku Pandhawa, adikku Diwerkudara, Kakang Jaluk Ngapura, Kakang Semar. Kuwi arep bangun kayangan rupane kayangan batin menungso. Sampan undang Semar, semek mesem ora samar. Semar, mesem wis ora samar. Sampeyan gawe guyu, sampeyan beber ilmu. Ning aku diprasangka ala sampeyan bangun kayangan-kayangan Junggring Salaka. Bandingi kayanganipun Kang Bapa Bathara Guru. Aku iri kelawan sira Kakang Semar, aku cemburu karo kowe Kakang Semar. Kowe pamomong aku pujangga. Akhirnya aku ketiban. Afat anakku ora ditok-tok ropo, anakku ora diunggah-unggah, ora diapa. Ger anakku ger Gatotkaca. Sabar yo ger. Bebrayan bali wis muni tiba tone gesang dikurus garing karo Ipan. Iki ombake gedhe pirang-pirang, cobane werna-werna sing sabar sing kecen. Rapatno barisanmu yo ger perkara telu sing tak welkas karo kowe yo ger. Lengo kayu gapuk, lengo nek sing siji mondrat siji lunga. Kayu entuk kaya guyu, entuk kono kaya guyu, gapukne lega-lega yo dipuk-puk. Kuwi cilang pangeran. Ger, anakku ger. Sing pantes nampa wahyu kanarendran dadi Senopati Kalaga kowe Garukaca apa Seteja. Sing atos dadamu apa dadaku di adikku di. Sing pantes rabi kowe apa aku? Yo. Lapangan pelausan digelar. Yuk. Jadi sing atos kowe aku. Garukaca tanyo aja kelon di aku sing teko di. Siagakno kowe Patih Pancatnyana ya pamanku Patih Pancatnyana. Wong Traju Tresna klumpukna ngluruk nang Pringgondani. Aku arep jadi ketrimaning uripku. Sing pantes nampa wahyu Seteja apa Garukaca. Tugas kula nek ana wong sing licik Antasena ngoburi kowe tak tugasno rombongan anak-anak lancur Pandhawa sing teko wingi mburi dhuwur ngisor Antasena Garukaca. Antaraja Wisangeni kowe tanggung jawab. Wis kula tak matur. Apa? Wong ayu pirang-pirang. Wahyu tasih kathah. Kabejan tasih kathah. Kula aturi monggo, kula aturi riyantuh Gusti Allah maringi kiambak. Wong ayu mengke kula dherekaken nuwun rega pinten. Ora kuwi. Rega kaya dibutel. Sarangan murah-murah. Cinta itu tidak seperti itu. Hatiku ora iso pisah. Hatiku ora iso pisah. Kemana akan ku bawa derita hati yang luka, dendam benci karena cinta. Walaupun emas permata beribu kau kata cinta, namun akhirnya kau membuat luka. Kasih sungguh kejam hatimu pada diriku.
rupanya sudah biasa kau mengkhianati cinta. Air susu kau balas air tuba. Kalau kau begini tak mau aku berpisah, lebih baik kini kita berpisah. Malah dangdutan joget. Loro cintaku bawa kemana? Wis masa yang ngomong. Wah gaya malah dangdutan. Joget keliyar kemana akan aku bawa cerita dia. Wis Gatot Kaca kakangmu alapangan metu njaba. Aja kelon wae. Mangkat ra bayaran. Iki nek ngantek ora mangkat rugi-rugi dhewe wah tak turutane ya wis lah. Hidup-hidup olahraga tengah malam. Wadyabala Tradu Trisna. Ayo padha nglumpuk perintahe Sang Ratu Teja Bima Narakasura nuruk nang Pringgondani gegeri. Budi. Ora saksuwen iki perintah ngaji golek tri kelangan Bandeng maksudipun mentelengi kiai subuh ora iso tangi ngoten tanggung jawab kula mengke mulih pengajian kula keloni dindi bantal guring sing kenceng motone kula lim alteko arep ya kula sumbeli bekakasi arep tangi grenake gasik kasih sukan bagus sok ojo nate ana dosukan. Tugas apa bos? Tugas apa bos? Kowe lawang Desa Sidamukti masjid kiwa teng lawange Joko. Tugas apa? Ngene ana wong kledang-kledang Jawa nyekel pik kandhane teko gune tampun cakeme. Kula prau bengak-bengok ora ngene mung kelon siap bos. Kowe karo aku kabel mix wae. Mengko nek ora nyekel kandhan nyekel mik tetep lambe itu ndret-ndret bongko. Kula namung wah aja ana wong syukuran. Ana aja ana wong ngundang pengajian. Wong anak rantau halal bikalan golek biduan. Sampeyan lebih kota kono nombe-nombenan itu sunatan ora golek hiburan malah pengajian. Tuhan hasil karo ngluap-luap bengak-bengok 19 seprapat ramedun bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Bakul roti masa opo. Ya. Aja kuwatir ikut kei roti butel-butelan. Sponsor iki ben laris. Nek mboten pengajian ngundang napa dangdutan. Jogetan saweran lebih kotang. Aja nggo biduan sing kudungan bareng 10 tawon. Biduan sing roti-roti nyicing nek joget tetep medhing. Biar golek sing larang. Papala. Palapa. Keliru atian. Ya, wong Pringgondani Antasena Caidan.
kowe aja maju dhewe musuh Antasena karo kepadane Kidang Kardana. Kabeh bareng-bareng gawa jala kaburi Antasena dijala dipikut, gawa tengah kono kaburi ndase uyup getek bareng-bareng dhewean kodar kowe. Kaca sing sabar ya Le. Endang Pergiwa sing sabar. Maju kena mundur kena. Ora nuruti perintah rajaku. Tak turuti aku salah. Ya wis. Kudu manut.
La ilaha illallah. Muga-muga ora do lempoh. Iso umroh krana dzikir la ilaha illallah. Begegek ugak begegek kuwi kenceng ugak kuwi polah. Senajan polahe donya kaya apa, ayo sing kenceng lek gone lan agama. Sedelongkas tengah wengi bareng-bareng donga. Iki ana wonge ora iki. Ini ora tak tilak-tilaki kuwatir do mulih kabeh kok. Bupatine mulih, kiyaine mulih. Lah terus aku mulih kabeh aku ngomong karo sapa? Ini ora tak tilaki jebul entek suwe-suwe bar iki. Iki ana wonge. Lanjut. Iya. Aku ki kuwatir kok. Kangane terus mulih hadine melu mulih. Soha biar mulih sisan ora kowe. Pengajian gedung rasa teko daripada urung donga mulih lho. Kecuali nek bupati kok padha kiyaine kok ngawur cah. Kok malah nguburu nganti arep mantu bareng kok ya ora arep bukan kok mulih dhisik. Nek wakil bupati ya pantes. Kayak masalah sesuatu. Aku arep lunga. Lah kok malah lunga kabeh. Kek ana apa, Kek? Kok kon lumpuk kabeh iki ana apa? Ah, ngeten Gus. Kang Ngroko Mas Bagus Ganutoco badhe kajatuh krama ijab kabul sampun kuningi dina kelawan Bayu Endang Pergiwa. Pun kula nerseni kula melu nayu Bagyo mangan gedhen kok. Ya terus iki ana apa? Ah, ketiwasan. Wong Traju Tresno gawe geger Kakang Seso. Ah, masalah bos. Bos iki maksudnya piye? Ada bolongku to. Bosku CSku nek iki arep bakal kowe tak jak bal-balan. Oh ya mrene bal-balan iki bal-balan wis to. Ah, masuk. Ana apa wae? Patih Pancatyono ngoyak wadya bala Traju Tresno luruk nang pringgondani bocah kok ngidam terbelo to kae. Wong bebrayan Paliwisma kaijab ngobul kakangku Rekoso. Aku sing bakal jagangan. Ono wani gendak singol kang Rekoso. Oh, musuhe Antasena. Oh, aku iki lah. Bagi sing nantang kok iso malah. Aku lho kowe ambek aku. Ah ngono ki ya jelas to. Ora bengok-bengok dhewe kok terus Antasena. Kowe kan iki jago pukul to, Bos. Di mana ada pisang di situ pasti ada Antasena. Yo beres. Ning yo aja lali wong makan. Niko Kakang Sejo ngadu Jendi Dodo kelawan Garut lanang Kang Garut. Ojo di maju tak getar membela yang benar. Bojo disampe, anak disampe, toh nyawa. Ono bojo di nyek mati iki. Wong edan Kang Garut. Urusan Patih Pancatyono sama Dobol urusane Kakang Antasena. Aku meneh karo aku. Wong suwun donga ya, Pak. Maksud nggih, duga-duga digawa aja ngantek leno. Makan selamat mulih, selamat makan warah mulih. Waras muga kabeh urusan dunya akhirat kabeh paringi gampang. Ya wis dongamu. Stop. Kakang, aku teko. Sakenir kaya ngger maju wah wis bor kae kok jago pukul bocah kayangan tuk Hargodawana wis sangya putu Bathara Brahma butuh apa iki dewane geni wah lunga rokok rasa gorek akhire didol rokoke ora diobong dimothok ya semangat bocah kae nih aja kuwatir aku ning mburimu
Aja ngantek nyamlik bisa geni, nyamlik bisa geni padha karo ngamuk Antasena wae. Pamit. Salane padha karo deder wiji larane ati tansah was-was kandha yen ora saras senenge ati ndawakno umur wong loro do ngarep-ngarep waras wong waras padha dadi loro lembah malah gawe cereng pribadi wong andhap asor bakal tunggulke wong unggulke bakal diasorake Semar ora sare aja seneng golek eleh wong liya, aja seneng gawe gendak singkala, aja seneng ngrebut bojone wong liya. Ha, nek atek gawe geger, sembur kowe. Kocap kacarita kali 12 kali 5 ampiak Garutkaca Antaraja ana santose Raden Garutkaca Steja Monaraka Judada karabut Raden Endang Pergiwa ngamuk Garutkaca pirang-pirang saduk dasar Raden Steja aman pati pancat mono krubut Antasena ngamuk wisang nika gemut kajolo pirang-pirang kadombolong letak romasung buta segur wisa Antasena mabane nglebon ora numpuk idakna rombongan kasbuta depan bali pantoro sing ngadhepi Raden Antaraja jedur sikil buta larak patih panjen sigar melapat ceritane mau perang lah zamane lah. Jamin tek. Mau kan buta ana buta-buta, ya ta? Terus perang karo bisa gede perang Antasena ngamuk, pokoke butane kalah. Ngoten nggih? Sing menang bisa gede Garutkaca rabi, oke? Ayo mulai kendile le. Goro-goro sik. Satis wayangnya mripate ngantuk kok pengajian kaya warna-warna kaya ora dangdutan barang kaya limangan pengono wayahe ngamuk kaya dangdutan barang kaya papate padan wis hiburan barang kaya ngono ya wis muga-muga piweling kula mboten kathah karo penganten Mas kali angger duwe perkara
telu iki lenga kayu gapuk. Lenga niku nek sing siji meneleng, siji kudu lunga. Gapuk nek ana lega-lega ya dipopok kuwi dudu barang pajangan nek butuh sentuhan dari layuan wong jenenge garwa sing siji sigar sing siji dawa. Ya apa saru-saru lho. Nek sigar kabeh terus piye dawa kabeh apa? Sigar kanggo wong lanang kudu disane garwa kuwi dhisik kanggo nyambut gawe, dhisik kanggo ngibadahi, dhisik kanggo bojone, dhisik kanggo nyambut gawe, dawa kudu wong wedok dawa pinune, dawa atine dawa. Manahe ora gampang nggo mari tanggane sing guru mesti bukti lan ngene. Ngomong alus kaya mudah-mudah karo jane wis pas jam 12. Ya tapi yo alon-alon tanggane iki solo. Wis ora ngene kaya ngono. Delok nang dhewe. Lah mau iki wakil bupati kon mulai, ayo ngancani melu mulai. Ya, ora apa-apa dulurku. Semoga-moga kanthi piweling tanah Jawa, ayo ana caraka Data Sawala padha jayana moga bathanga. Aja ngandhekake apa wae kang ora sira ngerteni ngomong sing aliwaton. Nek nandur becik ngapik nandur ala ing wahing sirna. Ana ca cipta rasa karsa karya sayek sayati manunggal dadi siji ati loro kudu dadi siji ora ngono sak sentul senandika maron kula ngidul. Nek siji lunga ngetan siji kidul wassalam kula kudu akur. Ana cara ruwet renteng donya iki mergo wis ora padha gelem nglakoni kewajiban. Sing lanang ora ngerti wajibane, sing wedok ora ngerti wajibane. Mulaka kawurana hakmu apa wajibanmu apa? Nek kepengin diajeni ngajarana, pengin dimulyake mulyakno. Nek kepengin dikaca tekani kanca, nek ana kanca dikaca tekan ana. Iya. Aja purwaco kae. Ngomong manuk seperti ra karuan. Wong kok ya iki muga-muga kanthi Brata Samala. Dasare menungso iki becik. Ora ana menungso ping diolok, ora usah golek ae wong liya. Brata Samala. Wis to, tansah waswas kandha rasaras. Wong lara do arep-arep waras, wong waras malah lara. Lo lembah manah gawe kuncane pribadi, padha jaya ngopi, pinuju susah iling bungah. Pinuju bungah iling susah. Padha duwe sejo becik, ayo nek dilakoni. Padha aja jenenge tresna kuduane nglakoni lara sengsara. Ya, yen wis janji kudu mbok laksanani. Kowe wis dipiat, kowe wis mobil tu, kowe wis diakad, kudu janji, kudu dilaksanani. Yuk nyampurna urip lawan suci ngomong momot mesti dikulai moga bathanga. Kok gemiki becik ning gemine wong sedhek sing ora apik. Tok lawan nek pengin dimenani moga bathanga. Ngunggulno diri bakal diasurake, wong ngunggulko diri bakal diasurake, wong sing arep makul bakal diunggulake. Nolo gareng, Petruk Bagong ayo donga. Bagong kae daramu wis padha nglumpuk Kakang Semar. Atur nuwun Kakang Semar. Biasane mangko delok YouTube sampeyan iso tekan omahku. Rasane seneng ira karuan yo Kakang Semar tungan ono. Anakku kapari ngono slamet lho pitu sengkala. Wong sing srek muga-muga dadi apik. Sing wong ora seneng dadi seneng yo Kakang Semar. Nggih, Gus. Nggih, jenengan kalan kula Bendara Sang Agus. Nggih, kula dherekaken donga sesarengan.
Yo Kakang Semar aku matur nuwun. Anak wedang pergi kok Gajah Tukul kok kelawan Gatotkaca uga Kakang inen salami. Kapari ngono wis itu ngomongan putra putri sing migunani Gusta lan kami ya. Nggih, Sang Dewi iki gamane bagus, iki bojone, iki Mas Gali, iki bojone, iki rombongan pelausan, rombongan aku dumok ngono kesuwen. Selok. Amin ya Allah. Amin. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim ya Allah ya Rasulullah. Aghithna ya Ghiyasal Mustaghithin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri daril adim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa tawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina salatan tujina min jamil ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tudahhiruna bi jamil sayyi'at wa tarfa'una bi innaka 'alal darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li muallimina ya Allah waftah qulubana futuhatin rabbi inna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an mubarakan thayyiban ya Allah. Sedaya para pejabat ya Allah, Pak Bupati, Wakil Bupati, Camat, Lurah, sedaya perangkat kaparingono sehat niki rakyat masyarakat umat ya Allah, sedaya para kiai MBC NU Lausan kiai-kiai saya dipun pengurusipun ya Allah, kesulaan sedaya para kiai paringono sehat waras barokah ilmu barokah rezeki kangge mulangi dhateng para santri ya Allah, para hartawan ingkang kangge pengajian, kangge Quran, kangge satunan, kangge sedekah, muga-muga tambahi keberkahan rezeki pun tambah gampang ya Allah. Hasil monggo Saibul Hajah Bapak Agus Subianto, Ibu Mega ya Allah, barokah ilmina, barokah rizkina, barokah umurina. Allah marzuqna rizqan halalan wasi'an barokah daiman. Allah marzuqna ziratal Makkah wal Madinah ma'asalama ya Allah. Hasil monggo Saibul Hajah, hasil monggo siratul jamaah papringan Sido Mukti Pelausan mengetan sedaya jamaah mari ono istiqomah husnul khotimah murafaqah bil jannah akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alim laina maskalih wa ba akidah kama alam nabi adam ibu kawa Allah alim baina kama alam nabi subhanahu Allah alim baina kama alam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kusidin kubra wa alim baina kama alam nabi sayyidina Ali wa Fatimah Zahra Abdul Maimun wa Simon al-Husaini barak Allahumma fi aktima abdan mubarakan fi dini wa dunya wa akhwatihi ma waladan sholihan ya Allah ya Allah. Mas'al auladana wa talamidana wa ahlan wa jama'atina min ahli ilmu Quran wal iman wa Islam kita taat Rasulillah ya Allah. Sedaya panitia tangga teparo ingkang apiatu pengajian dalu menika, tukang panggung, tukang syuting, tukang terop sedaya live streaming di mana saja Anda berada yang bisa menangkap gelombang suara saya, keberkahan semuanya ya Allah. Ingkang apiatu tambah berkah tukang syuting para bangser angsor ini penuh PBNU sedaya tim sukses dalam menika paringono berkah sayanipun ya Allah. Menurut saya sunat kali juga tambah berkah ya Allah. Rabbana tulang busana wa ilam taqbilana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma yassir umurana fil dunya wal akhirah. Allahumma yassir ala asrina dalika Allah yassir Allahumma yassir ala kul asir wa inna taysir asir alayka yassir Allahumma ya man la yahtajul al bayani wa tafsir wa tasnau ilaika kathir ya ni'mal maulani wa nasir kubranaka rabbana wa ilaikal masir salimna min adabi sa'ir wa adna jannata lasari sabatul basir wa nabi birahmatika ya arhamar rahimin. Tim Joko Goro-Goro Maisiro Indonesia Bersatu Masmur sakeluarga Mas Agus Doyo para kanca-kanca PIB ya Allah paringono berkah saenipun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Allah ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Itu bil iman wa isabisi wa husnul khotimah dan husnul khotimah dan husnul khotimah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.